Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng para alim ulama, para sesepuh minasepuh, saya kemawon ingkang kula hormati. Dumateng kesupen ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, dumateng para kiai ingkang saged sami rawuh wonten menika majelis. Antaranipun Kiai Rafiq saking Semping, saking Kiai Ismail dan Kiai-kiai lintunipun ingkang kula mulyakaken. Boten kesupen Ketua PCNU Kabupaten Mojokerto hari ini saged rawuh wonten ajeng panjenengan nggih menika Rama Kiai Haji Abdul Azim. Alhamdulillah mangke saged maringi sambutan datang panjenengan sedaya tentang KNU-an. Lan ugi mboten kesupen insyaallah wonten teng malih ingkang mulya Habib Umar bin Muhammad Askab saking Pasuruan masih dalam perjalanan. Mugi-mugi wonten-wonten alangan menapa saged rawuh wonten ngarsa panjenengan sedaya lan maringi wejangan-wejangan. Lan ugi mboten suwen dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh undangan wali murid, santri lan sedaya masyarakat Tegal khususipun ingkang kula mulyakaken. Monggo muji syukur datang Allah SWT. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu niki kula panjenengan saged nglempak wonten menika majelis dalam rangka Hafalatut tasyakur ku mbancai anak-anak ngaji. Manane bahasa Jawane mbancai. Hafalatut tasyakur nomor kali nyelameti mateng para leluhur kita sedaya khususipun saking Tegal Sari. Wabil khusus Mbah Kabid. Mbah Kabid ingkang babat desa niki. Kula panjenengan jadi warga niki pun ngantos supe dateng sing babat, dateng sing bahurekso. Wonten pengendikan orang nondia ini podo ae kerasan selama orang itu ngoten supe kali sing bau reksa. Jadi ya dikirimi Fatihah gitu. Insya Allah diparingi urip tenang, ayem, tentrem. Allahumma selawat serta salam kita hadiahkan datang Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang senantiasa kita ajajeng syafaatipun benya wonten akhirat. Kaping tiga, kula namung kepingin sekedik matur dateng panjenengan. Pertama, paling utama, kangge kula selaku pengasuh, nyuwun doa restu, nyuwun donga panjenengan, sarana prasana pendidikan diniyah pondok niki senajano alit-alitan manfaat barokah. Iso menghasilkan ilmu sing manfaat. Tur awet ila yaumil kiamah. Syukur alhamdulillah ke depan sangat berkembang sesuai dengan perkembangan zaman. Allahumma amin. Ini pertama. Bancai anak-anak kula sampean mboten supe. Nomor kali wontenipun bancai sing tuwa kala wau. Kula sampean supados mboten supe kali sing babat biyen. Kula sangga niku khususipun warga Tegal berangkat saking pondok namung sedaya niku kangge kepentingane masyarakat, kangge kepentingane umat sedaya. Mula sangga niku dalam rangka haflan niki banyak kegiatan ingkang dipun laksanakaken samping kados malam niki hari Jumat badhe asar kita bareng-bareng nang kuburan kirim donga nang sing mati kabeh.
Donga iku nek ijen kadang-kadang kurang mandine. Kurang kuat. Nek ana wong 40, 100, 200, insyaallah akeh mandine. Mula saka niku dari pihak panitia ngajak jenengan setiap tahun iku minangka ruwat kesone dijak nang kuburan bareng-bareng. Cek eling sejarah. Sejarah Kampung Tegar sing koyo ngene rupane biyen iku ya ana sing ngawiti. Ya. Eling sejarah. Orang kalau ingin berhasil jangan lupa dari sejarah. Akan lebih baik lagi kalau orang itu bisa menciptakan sejak mulasan iki kula ajak warga iki minangka ruwah desa punan. Wis gak usah repot-repot maneh, sampean wis gak njaluk berkat maneh nggih ta. Kari budal ayo bareng-bareng dipimpin oleh Kiai Mas Ruhin. Karena Kiai Ruhin iki nggih sing sepuh, kita ajak bareng-bareng mriko. Kalau wingi Jumat sampun berangkat, lajeng iki ketiga wontenipun acara menika siji kanggo tasyakuran, nomor loro kanggo donga sing tuwek-tuwek, nomor telu minangka syiar. Syiare agama dipelopori oleh sebuah yayasan pondok pesantren. Dalam arti apa? Menunjukkan syiar faham ahli sunnah wal kalau dulu Pak, dulu ya, namanya pondok pesantren mesti ahli sunnah wal jamaah. Dan ini cikal bakalnya NU faham ahli sunnah wal pondok itu sentralnya NU. Sentralnya faham ahli sunnah wal jamaah. Kalau dulu sudah pasti, tapi sekarang kita kedah atos-atos mondok no anak, nyekolah no anak, ojo keliru dalan. Soalnya sing niru-niru nggih pondok iku saniki kathah, tapi duduk ahli sunnah wal mula jangan niku ya. Fas'alu ahla dikri, takono sing ngerti nek ate budal mon pondok kok cek gak salah alamat. Para rawuh saya yang kula hormati, terakhir nggih niki menjelang Ramadan muga-muga kula sampean 10 hari lagi niki tasih diparingi umur menangi bulan suci Ramadan. Kita pun paham kabeh sangka fadilah Ramadan, sapa sing budal ngaji Ramadan ganjarane padha karo 100 ibadah. Pakeh dalil macam-macam pun kata pun paham kabeh nggih. Mula sangka niku kula menghimbau mengajak panjenengan. Siji arek ngaji niki tetep biasa kegiatan Ramadan mulai tanggal 1 sampai tanggal 20. Ibu-ibu, bapak-bapak wonten mriki tetep ada kegiatan badha subuh nggih. Badha subuh ngaji. Kitape menyusul kalau wau ditakoni Pak pengurus, kitape napa sing kang dipun wawas? Wis nyusul ae aku kurang kok berpikir. Hati kita payahe. Badha subuh kula piyambak, badha asar Kiai Syafi'i. Kados biasanipun. Mula saking kula menghimbau panjenengan, monggo sedaya mawon. Saking pundi mawon derek ngaos. Ga iso gak paham ya melok logo turu oleh ngenteni buka, ya. Menoleh ganjaran luar biasa. Kula menghimbau panjenengan sedaya bulan suci Ramadan iki saged derek-derek ngaos. Di samping traweh, di samping tadarusul Quran, ngaji ku penting. Salah satu bagian yang diserukan dalam bulan suci Ramadan ngrungokno ngaji. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kula kinten mboten perlu matur kata dhateng panjenengan. Kula matur nembah nuwun sanget atas rawuh kula panjenengan sedaya wonten kekiranganipun mulai dari pondok panitia sedaya kemawon kula nyuwun agung pangapunten sak kata-katae nggih. Lan kula nyuwun sabar saantawis. Monggo supados kula panjenengan asal ngalap barokah seorang Habib nggih. Habib ya menungso padha karo sampean tapi ana gak padha niku. Ya. Niku cek kula sampean ngalap barokah. Sabar nggih Pak nggih. Saking
Mungkin akhir kali kirang langipun kula nyuwun agunge pangapunten. Akhir kali wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi sambutan dari pengasuh Pondok Pesantren Riyadhatut Thalabah. Dihaturkan terima kasih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dilanjutkan acara yang kelima, yaitu istirahat, yang akan diisi dengan gema solawat Nabi kepada santri Pondok Pesantren Riyadhatut Thalabah yang bertugas, kami persilahkan.